Walau anna ma fil ardi, walau anna diparil sak temne apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Rupane min sajaratin yaiku rupane misale wit-witan kabeh nek bumi. Iku diparil kok aklamun, dadi pira-pira pena, dadi pira-pira pulpen, kowe alat tulis. Umpama kabeh sing ning bumi, segala tetumbuhan dadi alat tulis. Wal bahru lan utawi segara. Atfun niki Imam Suyuti yakinane macane wal bahru ya, tapi nek kira kita macane apa? Wal bahru. Atfun iku diatofno alasmi inna ing atase isime inna iku yamuddu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa iku dadi midat, dadi napa? Mangsi. Dadekno mangsi, aduh, angel temen. Mari wong Jawa ya, dadi ono bahasa Arab pun nerangno wong Jawa iku kangelan. Sampe nak manani midat yo. Mangsi, nak madat. Duwe ya. Napa manani madat itu? Rahmat sing berturut-turut yo, terus wong manani gampangane terus duwe iku. Sekedap. Atau sih midat dan khabarun makhlufin. Mana di Jawa mana? Walau anna ma fil ardi min sajaratin aqlam wal bahru lan utai segara yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. Kalau maknanya setunggal-tunggal ya. Ini masalah problemnya itu Imam Suyuti itu milih maca wal bahru di atafno tenggone isi menawa anak. Tapi kira kita ini wal bahru ya Fatih. Wal bahru. Mana di situ-situ mon guys ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Niku di mukadimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti. Meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Ya kalau kalian dimana? Jadi ada rekomendasi dari seorang muhakkik yang dia punya sanad sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan kalau saya menulis Quran di tafsir Nawawi Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini. Meskipun itu kadang beda dengan qiraah Nawawi masyhurah. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan Allah qiraahnya itu. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu qiraah sab'ah. Makanya maknanya gitu dua kali. Kalau maknanya ala Imam Suyuti walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalem bumi min sajaratin tegese pira-pira wit. Umpama barang sing ning bumi, misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena. Wal bahra lan umpama sak temene segara iku yamudduhu. Iku dadi dawa, maksudnya dadi luweh apa bahar langkahi hu ing mafil ardi mibati sawise mafil ardi. Dadi dawa iku kok sapatu abhurin iku kok dadi pitung laut. Manane abhurin pitung laut midaden tegese pitung laut sing wis dadi mangsi. Ya pitung laut sing dadi napa? Mangsi. Iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena, kemudian mangsine niku segara tikel napa? Pitu. Nggo nulis kalimat Allah, nggo nulis ayat-ayat Allah sing ana ning Quran, iku manafidat, iku ora bakal entek apa kalimat wahi apa pira-pira kalimate Allah. Niku makna sing dipilih Imam Suyuti lan wal bahru nggih tinggal nggih dadi mubtada yang mutu dadi khabar. Terus napa ya ngoten pokoke ngoten terus pilihan-pilihan itu penting kula aturno, tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhakkik itu kalau baca tafsir napa Jalalain itu disuruh, makanya kan ada harokat edisi tahqiq termasuk kula ada kitab niku.
harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Suyuti, meskipun kadang beda dengan kiroah apa masyhurah. Kiroah kita itu namanya kiroah masyhurah, kiroah itu Asim diriwayati Hafs. Kiroahnya Imam Asim dengan riwayat apa Hafs itu disebut kiroah apa masyhurah. Tapi di luar itu ada kiroah 6 lagi, itu Kisai, Abu Amrin, Ibnu Amir, terus Ibnu Katsir. Dan mau yang paling sepuh ya Nafi' itu Qori'ul Madinah, terus ini Ibnu Katsir, terus Abu Amrin, Ibnu Amir, ya, Kisai, Hamzah, Asim. Tapi saya ngasih PAP itu Imam Sinten Asim, jadi kiroah apa terkenal. Tapi umpama kiroah masyhurah kabeh sampean ya bingung. Perkara ini kadang nggak bisa nguraiin apa mana. Kulo pun pengalaman, kulo sering neliti kiroah. Jadi pun bila salah sito, misalnya rumus sito. Lianna ayil mu'abbaru biha an maklumatihi. Ayil mu'abbaru tegese kang den tembungno apa biha kalimat an maklumati saking pira-pira maklumat barang sing dingerteni Allah. Misalnya bikat biha kelawan nulis kalimat bitil kal aklami kelan mengkono-mengkono pena. Pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono-mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknanya kalimat itu maklumate Allah, barang-barang sing dingerteni Allah, itu kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala bi aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapat afure. Mergo li ana maklumatihi ta'ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah taala iku kuwi mutanahiyatin ora katok. Nabu hasatamnya apa itu asis dan juga sing menangan layu jisu tegese orang apesno ing apa seon perkara hakim untuk dat sing bijak layak rujuk tegese orang metu seon apa perkara an ilmi sang ilmune Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Lan iki kula warai nggih. Pokoke sampean kudu matur nuwun. Wis kepeksa matur nuwun mbek kula ya matur nuwun mbek kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran itu logikane benten. Sampeyan saya kita bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh nyulayani janji. Iku mergo nyulayani janji apa mergo ra iso? Enggak sampeyan jawab. Apa umat ra soleh? Misale kalau diutang ambek rugen 10 juta. Terus aku sesuk nyaur kue, sesuk dino Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ra sido. Pertama niat apik soleh ra sido, mung ati mulak malih. Apa yo niat nyaur tapi ra kasil mergo ra kasil di dhuwit. Apa sing salah rugen? Lha tak saur wong ora ono. Saya takok. Yus pokoknya apapun manusia iku dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, soleh lah bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Jadi ilmune Quran kadang menculak. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang mencipta. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji saya akan memecahkan gelas ini. Wes mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang, gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Waya peta pecah no, sebelum aku setruk. Atau gelas itu colong wongsik. Atau juga ono uteng beliung. Sing tukang sulape tiba gelasnya mirip. Soalnya walhasil. Jadi artinya gini. Kuncinya Allah itu dijaya, ranyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, ora iso ngatur. Nah. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Dadi nek cara Quran ditakoki, kene Allah kok pirsa? Ya mergo sing gawe. Nek manusa gak cara roken tak takok, "Gen kowe kok ora nak kitab rupane putih?" Lah kula ndek mripat. Manusia itu goblok, justru dia meripat itu mari raro nak cara Quran. Tak warai utak bulat ya, tapi ini bulat cerdas ya. Kue nganti raro, mereka nganggo meripat. Jadi kalau beda malah. Nah ini misal, kalau jam ini rupanya apa? Jawab, tenggeri tenggur. Irang, kok cerah? Ya roh, irang. Mereka apa? Mereka roh.
Probleme roh iku nak ndekne wis ado utawa trakum iku terus gak roh. Nak cara Quran gak sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku. Mulane ning Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Saku saiki wis ning Jogja ning biduan ditakoki. Gus ning jero menara ning gone ndi Monas ana apa? Ono masih 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun. Lah sing gawe aku. Jadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngesnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaqa. Ana to ora roh sapa sing gawe. Wis ora ning kono lagi jek roh wong sing gawe. Lah roh manggo mripat angger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero kitabku iku ana kertas. Terus rohen bener roh. Oh, bos mesti ning jero Gus Pak kitabku ana kertas iki. Mundine ra sing ngatur kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas sing ana goblok tak jupuk. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku ndekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan yo mesti sesuai ngendikan. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Kok pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kowe aja kesuwen dadi wong bodho, dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir. Jasa-jasa roh iku mergo sing enggak. Dadi mulane Quran ngestatno ilmu mek khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa. Dadi sing marai ngerti iku sing. Oh, dadi mulane ana anekdot itu ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita semua. Dono profesor terkenal cerdas. Wes apa wae iso. Ditonggo iku ora profesor, kepengin ngalahno profesor. Takok yo kowe kok iso. Bal diceluk, yebal bola diceluk, dipemi. Bareng dipemi, mesti sing garing kan sing dhuwur sik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Teori iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Awale, Prof. Akhirnya sadar. Semua teori ini dia kok karpe. Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karena dia berteori semua cuma terpraktek. Kredit kandani, kalau wale. Mereka sing gawe. Gue saiki kepengen anak soleh, ya mau kepengen toh. Nah awang gawe dolim yo. Gue mau angkel lebih wong fase. Gue nak awang ngersakno wong kutobat tapi opo. Mulane sirine agama iku tawakal sampai nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae donga ya muqallibal qulub sabit qalbi sing roh sapa kebengi janji mak bojone harmonis iso pegatan sing roh sapa yo sing roh sapa ane nggone bab tolak mandi ana aja cuman megat bojo sing begini dijimak nak maling dadi idahe panjang dadi kok ora ono sing itu penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib niku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy. Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni Sayyid sinten? Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekeki hidayah sinten? Wahsy. Mulane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon ndonga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa adati. Kowe oleh gedeng wong munafik, manjane munafik bulet tenan. Tapi pangeran dawuh ngeten. Yas alas shadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insya au yatuba. Kaya apa Allah gedenge wong munafik. Tapi Allah jangan ngendikan iso wae aku nyiso munafik insya anak pas aku karo. Tapi iso wae aku ya tuh.
Ane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ana ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngepek. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au ya tuh. Jika soal munafik sing mbok gedhi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insaan Allah ngersakno, tapi soal sing dikersakno to. Ini penting kalau atur. Jadi nah kenapa Allah bisa gitu? Karena dia yang menciptakan, sementara kita menuruti gedeng, sing iso ngatur dunia. Nah, terus wong alim-alim gak disikap jelas, malah dinyem wong Islam ajaran, gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas piye? Ngene ngajine khatam kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas, karena masalah-masalah hati itu piye oleh menegas. Wis saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Somen seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, berisuke wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah mlete. Ada jari Imam Ghazali wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Terus dia mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil mal. Kowe jajal lah wis. Kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Tawangane ngongkon wong terus berhak, mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh, mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi nek ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya, lho jare ibadah nggo pangeran kok saiki mbok melete-meletenan anggere wong bedidang ditingi kok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Kali kok ngeten kula janjian mbek Ruhin, kono kula kecelok wong alim gurune. Nek Ruhin nyulayani aku ra ngrung nyalahno, bocah dikongkon guru kok. Tapi nek kula nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji wong kelakuan kok ngono. Nek innalil ilmi tuhyanan katuhyanil ilmu itu punya keangkuhan, punya kelanjutan kaya lanjute wong sing duwe. Nah, itu malah ada wong alim-alim terus tertutup, jarang ngomong santri ini. Kalau nggak alumni atau ngatur-ngatur, mereka khawatir tuh ya. Kalau ngatur wong orang nuruti terus tersinggung. Tapi nanti ini diaturi rasida mau, purane jeng yo rasida aku loro. Beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal gue nak khutbah kan biasa turu. Jajal gue sing khotib. Gak ngergani wong ono khutbah dulu. Lah wingi gue pas posisi mustama ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Mane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mau nunjuk niku ana wong disayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten wong. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib itu mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak nopo mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafadzkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Kalau ini malah masalah Abu Thalib dan sampai enggak salah paham. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini, walaqad alim tu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Tak terus laulal malamatu au madamatu Quraisyin. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasulullah. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafadzkan 2 syahadat? Apa 2 syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Iya. Kalau iman mujarradut tasdik, orang nggak melafadzkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia nggak melafadzkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non-muslim. Paham ya? Jadi pelafatan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafadzkan 2 syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati. Tapi hakikat dia indah Allah tidak mukmin. Ini sudah masalah-masalah yang butuh detail ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Yang jadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedhingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin.
Ono ayat laisa laka minal amri napa niku ora urusane Muhammad soal wong tak kei tobat atau tak siksa. Mane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men fonis-fonis. Nek ora cocok wong wis biasa iso wae jancuk kakeane iku luwih ringan lah. Sementing gak dadi udul. Timbang ngecap-ngecap iki kafir iki gak usah. Kok nak miso kan wis biasa, siji kowe ora nabi wae ya pantes wae. Amloro kita ya adate wong belah wae bisa-bisa. Teng daerah kula Panturan niku miso niku mboten F. Karo kancane akrab ora tau ketemu kakeane lagi ketok. Jadi kok wiridan. Ya wong sampe kancane akrab ora tau ketemu misan kakeane lagi opo? Ketok. Sing dicek urip ta kon dicek. Mbok menawa daerah Jawa Timur. Malah parah men. Kamu kancane takok anak piro? Ora usum takok anak piro. Saiki takok bojomu piro. Padha kajine padha kiai ini. Kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon napa? Napa kultur? Jadi wong belah iku iso iku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten niku. Itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Saiki biasa wong ngecap wong bid'ah iku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat nentang Kanjeng Nabi iku sapa? Wong ora nglakoni sunah Nabi ora niat tentang Nabi, ya wis pancen ngono. Kaya saiki kowe nyulayani janji. Niat tentang Nabi, kowe ora jenggoten niat tentang Nabi, kowe ora cingkrang niat, ya ora ono niat tentang, ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniati tentang apa? Kanjeng Nabi. Nek salah ya salah wae diakoni Rabbana dzalamna apa? Jadi kalau balen malih ya, dadi sing diarani kalimat wa niku kondok dari pangeran. Utawa ilmune pangeran sing al-muhib, sing liputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah nganti ilama la nihayatallah iku sawise kiamat. Oleh wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan iku dintas ana sing ra dintas ana sing lawas-lawas. Iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu dadi mangsi iku manafida kalimat. Jadi iki wis amalane terus wonten wiridan wa kata sing kula ulangno sampeyan alhamdulillah bil almizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal aras. Terus Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada wa khalqihi. Misale Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang dia ciptakan. Wa ridha nafsihi. Kenapa ada adada khalqi? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning donya kok ana tumo misalnya. Ana ketombe. Umpama ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah nggih ketombe ngrezekeni wong piro? Ana pabrik sampo, nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi duit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo, toko-toko jual sampo. Iku barokah Allah gawe. Barokah kok gawe ketombe. Barokah ora usah takok pangeran nak gawe mesti akeh gunane. Wis mung terus kowe luwih seneng sumur timbang WC ora iso. Sumur gon bersih. Tapi cara ngono anggar gede sumure gede pecerene. Lah misalnya ana sumur ana peceren terus ya oleh nganggo. Tapi nek peceren wajib kok gedhinge terus kabeh adus peceren mergo ana hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi nek ana sumur aja kok anti peceren. Lah sisane mbok buak ning endi. Kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Ya ora usah mbok jero-jero. Nah takoki sumur piye? Suci. Peceren piye? Hukume najis. Nak ngono nak najis ora usah ono barang najis, terus ora usah peceren. Kowe iso jawab pertanyaan. Iku latihan ilmu hakikat. Tapi ke hakikat terus ya syarat. Gendeng. Ya biasa wae tak peceren hukume piye? Najis. Nah, najis piye wajib diduwi, mosok ape turu nang peceren. Tapi takoki peceren penting ora yo penting wong sumur kok ora ono. Lah terus piye? Ya ora piye, wis mulai dhisik yo ngono. Jero-jero. Seneng kok takok sing ora penting. Jadi kalau nunggu lah maklumatnya pangeran ngoten, melani kados mazhab ahli sunnah wal jamaah kabeh ning dunya ku kersane apa? Kira usah takok kena apa gawe maksiat. Pangeran kok takok iki sebenarnya tanpa takok. Kowe cangkeman iku wis nglama, takok tok iku wis nglama. Pangeran kok takok iki. Mane kadang pangeran ngendikan la yasalu amma yafalu wa hum bisa. Itu contoh paling gampang ya, kalau nyontok berkali-kali ini karena urusan iman nih. Sampai harus seperti saya dalam hal iman karena ini yang ada syaratnya. Saya punya rumah, saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasanya ono telek cecek-cecek tak resi karena ini ruang tamu. Semuanya steril bagus.
Terus di belakang saya bikin MCK, ada macam-macam. Yang ngisingi ning kono, nguyah ning kono, nak ono klambi kotor bak ya ning kono. Ya sudah nasibnya dia ya sambat tenan, podo-podo tanah. Ya wah nasib tanah ning arep disaponi terus nasib komen dinggo buah-buahan tae, WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete, mau mulya aku, diresiki terus kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah, dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep ngidul, sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno. Aku dolim to ora nguwekku. Gak jawab aku dolim to ora omahku dhewe. Nah kira-kira seperti itu Allah ya falu. Nah ya sing saleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayate. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep tok kepen husnul khotimah, tapi ra iso nentokno. Mulane kon donga ya mughalibal qulub sabit qalbi ala dini. Kira iso ngandalno saleh. Salehmu modal opo? Mulane latihan ikhlas. Mulane kula mulang ya mulang ae kon ngatur sampean rawani lho. Iso wae sampean luwih mulya timbang aku. Meskipun kemungkinane bono ora pokoke ngono. Go meten-meten ben kula ora ujug iso wae sampean luwih afdal timbang aku. Es ngono ben ra ujug. Contoh ning ati kula yo tenan to ora iso. Pokoke gue ngilangi ujug wis fala tuzaku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci, sok bersih Allah piyambak. Sing paling biasa ndi sing paling makanya kalau bolak-balik cerita ada wali itu sholat di sof awal terus. Kalau kita ditanya sof paling baik sof mana? Sof awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di sof awal, sampai pengiran dijawab, sing jadi wali menang, ono sing sof paling gurih. Nah sholat itu paling gurih, cek ini gurih pager. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Ini tak kok bisa jadi wali nak sholat gurih pager. Aku iku isin, susah aku akeh kok sholat gue ngarep, kau yang mau bersih gue. Jadi baru kayak tawaduk, aku deh ini. Aku udah tiru loh. Nah, gue tahu tak kok itu harus syariat, soal paling abdul ya paling. Tapi nak tahu cek video ini kok radit itu sowan kok. Karena kalau gue buri, gue tarik soal terimamin, karena kalau gue para-para itu. Ya nak ngalim kesunatan sholat gue buri, mereka imamnya mari runtuh paham ya. Nanti gue fiturnya hukumnya itu. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al-Bustami wak terkenal sampai orang Jawa kasih jadi Bustami. Itu dia itu tahajud terus. Sampai dia itu merasa orang paling top. Terus dia pengiran dealing hatif suara tambah. Ini ada di kitab Al-Fawaid Al-Mustar karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Bahar. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami iki kena mbok tiru. Kula lah yen niru niki. Iki janut kula. Tapi ana takdire. Ya Abu Yazid, kowe salat aku terus iku perkara wedi aku. Dadi aku iku anggap apa? Saking wedimu tak siksa terus salat terus istighfar terus. Lah sing Abdul koyo kula sinten? Sing turu kok saged. Dekne nganggep aku apian, mulane ditinggal turu. Lah aku yang nganggep aku iku amen nyala-nyala neliti. Mulane iki wedi aku terus salat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apian, mulane terus ditinggal. Dadi kowe mbek iku padha. Lah aku iku makom wis iku sing iku. Dadi kowe aja niru aku, Pak. Kowe amuk niru-nirunan, plagiat. Nah kula asli ro kitabe dadi ini. Mulane kula nu jarang tahajud, ono ilmu. Aku jarang tahajud ora ono ilmune, ono ndableke. Anjen ora duwe ilmu, ndablek terus ora tahajud. Beda. Tak baleni malah ya aku ora tahajud ono ilmu. Nah sampean gak ono ndableke terus gak aku kriminal. Jadi orang beribadah itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang merasa Allah itu detail kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah yang wajib-wajib, wiling-wilingan Allah itu Rahman. Tapi kadang-kadang ibadah sunnah, enak menawa nambeli wajib sing babak dulu. Tapi aja terus. Aku para wali-wali ini Allah. Nak golabat alaihi haibah, nak lagi eling haibah pangeran sholat terus, ibadah terus. Tapi nak eling jamalullah, rafatullah, ninggal ibadah sunnah. Eling ini kan Allah itu api. Lalu wali atfal. Jadi wali kono wali autat, wali aktab, kono wali apa? Atfal. Atfal wali sing kok cah cilik. Jadi nganggep pangeran wapian koyo wong tua. Nek cah cilik adolan. Gak tau mikir masa, mulai mangan. Berkelabi rusuh, adus, gak kok bar wis. Pokoknya orang mikir.
Iku wali atfal. Soalnya ning donya udah ora mikir ngono pangeran api kan tak pikir bareng. Mulai dhisik sing ngarep donya pangeran sing ngurusi donya pangeran tak tinggal turu ngono sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi kowe daftar ra iso, caci cilik seneng rondo. Ra iso. Kowe daftar wali atfal ra iso, caci cilik seneng duwe. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duwe, aja seneng pangkat. Terus manjat tok kowe pangeran. Wong caci cilik. Tapi kue daftar wali atfal raiso, caci lek jelalatan, rawong ayu kan rawuh caci lek rawong ayu. Apa daftar wali auta patok ibu, iku sak kedepan ya atau eling liyane Allah, barang mlebu. Wali aktor, wali kutub, syaratnya hafal Quran, hafal hadis, mujtahid, atau mangan riba, wah Islam mlebu meneh. Mlebu apa? Saya usah daftar. Pokoknya Gus Wargo bifadillah, pokoknya Gus Wargo aman, ya. Jadi kalau suwon pokoknya latihan. Jadi ilmu Quran itu benten be ilmu manusia. Jadi nak cara Quran, wong iku ra nyulayani janji, iku mergo kuwasa. Tapi nak manusia kepengen nepati wae kadang ra kuwasa, dadine ora tepat. Eling-eling. Jadi Allah niku mulane dari Imam Ghazali, kita ini fa'il ning gone Quran. Misale isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya alamu man khalaq. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaq. Dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe. Saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah. Ngisor mbok tanam misale pralon, mbok tanam ini apa sirkulasi udara. Saiki kowe ora ora ya jek ora wong kowe sing gawe. Dal mripatem wis ora. Tapi kita tetap roh, nah di gedung ini pralonnya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu karena Anda yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantungem, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang nah kita kan pemakai tapi tidak tahu. Itu bagaimana mungkin ilmu Allah Ta'ala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis mafil ardi min sajaratin apa akla mau ditulis tetap manafidat kalimat pun kalau terus nanya makhluk hukum inna wa satuna wa azizun dat sing menangan ayat sisi orang ngapus nabi ngawa pasyaun perkara hakimun dat sing bijak layak rujuk ora bakal metu pasyaun perkara an ilmihi sang ilmu ta'ala wa hikmati lan hikmah Allah Ta'ala. Ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsin wahidah. Ma khalqukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala ba'sukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur, ora ana kabeh iku illa kanafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji. Apa gawe wong sak donya yo padha karo gawe wong siji. Gawe wong siji mbek wong sak donya yo padha wae. Khalqan apane penciptaane wa ba'dalan kebangkitane. Mergo li annahu karo sak temne khalqu iku mau bi kalimatikun kelawan kalimat kun yo fayakunu mongko ana apa ikilah kabeh. Kabeh sing dikersakno Allah dadi. Dadi ora ana bedane wong gawe donya tikel 7, cek tikel 2, cek mung sitok-tok kabeh kalimatikun ngene apa fayakun. Dadi kowe ra iso terus mikir apa gawe wong ribuan nak luwih kangelan timbang gawe wong sitok iku ora kowe. Lah pangeran yo padha mawon. Malah kalau menurut saya begini gitu, teori gampangnya begini kalau latih, sampai tak latih caranya iman yang benar, ya harus dilatih. Memang iman yang benar itu harus dilatih. Sama saya kita bedai, manusia kabeh sebenarnya kita kan mukmin ya, tentu kita mukmin. Mukmin itu maknanya yo iman yang kekuasaan Allah. Senajan toh kita semua harus mlebu swarga. Gak penting mlebu swarga. Sementing mukmin sih. Mlebu swarga itu gampang, fadhole pangeran. Jadi ra perlu mbok siapno ngamal sing nopo serius. Gampang Gus Warga gampang fadhile pengiran. Karo dene mbahmu ning swarga Nabi Adam. Mau kalau gampang Gus Warga, tapi mukmin itu ini latihannya sahabat Abdul bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sampai saya kita bedai. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar. Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya itu berkali-kali ya, istikharah. Nah, cara aku podo-podo kangelan pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpomo pangeran kangelan, podo-podo kangelan pas gawe Nabi Adam. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia. Di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan
sampai sekian miliar ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lu yang gak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang kemudian. Lu kok lu yang iku apa? Iso. Jadi koyo kue kabeh iki dhisik yo ono nang manine Nabi Adam, terus digawe sak cadangane. Lu kok arangel lho. Iku wae apa iso? Mulane delok kudrat Allah taala iku delok ning manusa. Balil insanu ala nafsihi basira. Sebagian wa fi anfusikum afala tubsir. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane Ruhin piro. Padahal dia ora kepengin ngerti turunane akeh. Mergo di geger kita, napa dhuwur apa? Di punggung kita ini ada sperma turunan kita ila yaumil. Iku wis digawe saiki mbek pengen. Iku gadakno niku terus piye wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering, ora gabuk. Ada yang dihentikan, ya misalnya hakim berarti dihentikan di situ. Wa alumayyasa'un apa? Hakim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane, semua bahannya itu ditampung ning sinten? Nabi Adam. Luar. Karena Nabi Adam digawe gagal, yo gagal kabeh wong iki. Lah mulane apa niku? Wa id akhadha rabbuka min bani napa? Adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji be ulama bener. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah wis saged ngendikan. Jong-jong kowe sok ben iku dadi dzurriyyah Adam. Kowe ngakoni kan aku pangeran alas tu biro bikum terus qalu ini disebut ning alam dzar. Jadi manusia di alam dzar iku wis nyekseni nak pangeran iku Allah. Bareng digawe tenan roh ramene donya kadang terus ingkar. Padahal zaman ning alam dzar niku iman. Terus kowe pun protes. Alam dzar tu khayal piye? Manusa sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud itu dititipno sapa bapake? Bapake dititipno sapa? Bapake meneh sampai ke sinten Nabi Adam. Lan ana wa id akhadha rabbuka mim bani adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Alastu birabbikum qalu bala. Jadi makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu sajane kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di biat Allah ning alam napa dan ora usah takok kok saged ya iso wae mulane wong tau dadi wali tau mukasyafah kok terus kowe ro nek ora yo saiki percaya sih penting percaya sih ora ro kecangkeman ya mungkin sekali karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Mergo materi kita sudah dibikin dititipno ning sini. Nabi sinten? Apa meneh wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten ada. Itu malah spesial itu tentu spesial sekali sehingga saking spesial nur itu Nabi Adam digawe wis tawassul be Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja, pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil ya, itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin, itu Allah wis membackup dzurriyyahnya. Itu nama wa akhadha rabbuka min bani Adam napa min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Terus Allah takok, alastu bi rabbikum. Kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu dalam pun Gusti kula ikrar. Mulane terus ana riwayat nak kowe maca selawat ya fil awalin wal akhirin. Kowe maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman dulu. Ayo mulane kudu roh, mulane terus kiai-kiai nglatih wong zaman azali, zaman kuno jong kowe wis ditakdir ngene-ngene. Cuma tanjisi hadis ya pelaksanaane saiki, tapi dhisik wis ana jenenge alam solufi qadim. Solufi qadim gamane zaman azal. Saiki wong diskusi ngono wis ra usah. Iki wong kabeh modern, tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek mbok kongkon barang lha apa masa lalu wis ketinggalan blok goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono.
tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lah, apa ngomong. Ngomong banggane ra karuan. Lah masa lalu mesti ketinggalan tuh. Rasa mbok kongkon ya wis. Aneh-aneh, kedeman kok ngomong. Ngono yo ketok pinter ngomong ngono. Kula ora tertarik ngurus. Tapi kowe yo mantuk-mantuk iki. Sepeda goblok geger. Yang tatap masa depan tinggalkan masa lalu buat tinggal kongkon tinggal orang tinggal ya wes tinggalan aneh-aneh tapi gue cuma lama-lama pulang dan gue guyon mau kalau kadang engkar berapa kas akhirat atau darah ini pinter coba kas akhirat darah ini goblok jadi gak nyata tapi serempet sama akhir tapi yes, rame-rame itu nyus benar mati kabeh udah mati ini terus Sayyidina Ali Subhan mati cocokan si swarga sopo boleh gue sing mleten rokok bisa wae. Ane ke donga, pokoke donga teng pangeran nak ning neraka iku jejer wong kafir. Wong kafir iku kecangkeman. Nah, nganti wong kafir meneng neraka terus. Niku mun hadis sahih semua tafsir. Di jengben iku ana wong mukmin dosane akeh. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki cek kecangkeman. Wae ke donga muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Maafna angka iman. Kalau gue cari iman kok ternyata mlebu neraka. Jebule ora ana gunane. Iman, pangeran gak terima ora iso. Wong iman kok padha kowe kafir ra iso. La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak ganti baro. Mana sampeyan jawel ki namanya aku lho ora nang. Itu sing disebut rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengin dadi muslim. Mergo muslim dosa akeh kaya apa akhire dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengin dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung, wong mukmin dipadana wong kafir. Ane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafir yang menengah ya ora tersinggung. Mane donga wong kafir iki kecangkeman. Cangkeman komentari kowe ternyata imane merono gunane. Lah iku pasti Allah tersinggung. Wong mukmin kok dipadani wong kafir. Mane terus teng hadis qudsi Allah dawuh la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzabi. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni aku pangeran tak padakno mbek wong sing gorono aku. Terus adkhiluhumul jannata bi rahmat. Pun kula terusno. Inna wa satamna Allah iku sami undat sing widanget yasmaul tinsim widanget sapa wa taala kula masmuene saben barang-barang sing iso dirungono. Basirun turudat sing mirsani siru tegese mirsani sapa wa taala kula mubsoren ing sekabehane barang sing iso dipirsani. La yasghuluhu ora sing maca la yusiluhu sami ora nyibuno ing apa-apa sing perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan-angan sira ta alam tek sira ngerti sira ya mukhotoban iso wae sing kena dihitopi. Ana wae satu wa taala yuliju lebono sapa wa taala khilu tek sing lebono sapa wa taala alaila ing bengi finahar ing dalem wektu rino. Wa yuliju lan lebono sapa wa taala anahara ing rino khilu tek sing lebono sapa Allah ing nar fil lail. Faiz itu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci minggu masanging lail lan nahar bima kan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nal akhori sanging liya. Kados sakniki ini kan waktu debu. Sakniki rino begini suwe di sisani. Suwe rino gitu. Sakniki kan mundur sedanten. Pokoknya agar rinane suwi berarti begini dikurangi, agar begini suwi berarti rinane dikurangi. Tapi neng beberapa daerah ya wonten sing rino nganti 3 wulan. Kados teng Denmark itu ada masa rino itu 3 wulan. Nah, tenggine kutub berbulan-bulan malam, rasane wis tahun ping pira. Itu kabeh wis kersane apa wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa taala asam saeng srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun saben-saben suci min umam nasam wal qamar ya jri kulo mako apa kulun fi falaki dalam garis idare kulin ila ajalin tumeka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalul musama yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna walan satana wa ta'ala bimakan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dalika bi anna wa wal haq dalika te mengkono-mengkono kabeh dalikal mazkur. Tegese te mengkono-mengkono barang kang kasebut iku mergo bi anna wa kan satana wa ta'ala wa ya wal haq dat sing nyata. Asab itu tegese dat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata.
Wa ana walan satemene perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa ngakeh utawa tatuna bil ya iklan ya wa ta'ilan tak tatuna ya abuduna tegese nyembah sapa ngakeh min duni sanging liyane Allah iku al batil barang sing batil manane batil tegese azairu tegese barang sing ilang barang-barang liyane Allah taala sing mbok duk-dukno mesti ilang maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang manane ra ono gunane wa nawalan satuna wa taala wa ya Allah wa ala liudat sing agung ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri lan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo Allah iku sing alidat sing iso meksa kawulane kalah mbek dhaife. Al-Kabiru dodar sing agung ya al-Azimu disedat sing agung. Alam tarono tora ngenangen sira anal fulka sak temene prau. Mulane jog ngaji kula jenengan kudu iman ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro. Nggih napa alam ta'lam alam taro. Ana ta kowe ora mikir. Ada kados wingi, kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ambek maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq dikawiti ayat fa'lam, nggih fa'lam, ngerti yo sira. Yo ngerti kados wingi sing kula terangno, kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah. Neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah. Dunya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah. Iku jenenge nganti ngerti. Nah, tapi nek mau nglafadzno tok ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000. Orang maca 500 wis belum rencah terusno ta ora. Wiridan kok ngeluh. Terusno ta ora. Tapi ra tak terusno ijazah 1000 tak terusno kok wis kes. Atok loro lah tapi ikhlas. Lah bangkune loro kok ora ikhlas. Ngomong sithik wae kok gak ikhlas. Tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam taro. Nggih pokoke latih kabeh ibadah ono mikir. Ya kabeh ibadah ono napa? Mikir. Mikir uga apik lho ngerti latih uga. Ya misalnya wau kados cerita Zamakhsyari ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipaksa pengiran. Akhirnya Zamakhsyari niku alasane Zamakhsyari nek wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat ya terserah Allah. Nek ngono Allah nyiksa maksiat iku dolim mung kersa-kersane dhewe disiksa-siksa dhewe. Pikirane Zamakhsyari. Suwe-suwe niku masyhur ana anake wong alim ya rada bulet tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno mbek Zamakhsyari. Wayu anake Zamakhsyari senenge ento wong ayu. Bareng malam pengantin berjima terus pokoke asik bar bulan madu. Bojone mendingin. Mas enak Mas, ya enak. Cek kepengin. Iya cek kepengin wong enak. Ayo Mas baleni. Wis ora iso. Jare wong iso nglakoni karepe dhewe. Terus wong Zamakhsyari enak ngono wong karep ora mesti iso nglakoni. Terus tobat. Jadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Zamakhsyari ku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab Kasyaf kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis wis ra usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bojone kok kalah lha wis nalillah. Kalah mbek wong ayu wis kunane ngono. Zamakhsyari sapa sing ra roh tafsir no Zamakhsyari kabeh tafsir no kitab no Kasyaf karangan di situ. Imam Zamakhsyari. Ini pincang ini. Ketukaran di ulama di asutno pincang. Imam Zamakhsyari itu pincang, valid. Bahasa saya tahu di pikiran ini. Nabi Muhammad mbek Jibril dari dia afdal Jibril. Pikiran Zamakhsyari alasannya Allah muji Jibril itu innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin mutain sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin mutain sama amin. Sama itu ning kono-kono panggonan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu enggak ada di Muhammad. Lane Abdul Jibril. Musa debat itu wali. Oh bocah kok elek. Pincang tuh. Lho maksudnya untuk ngomong pincang ngono gen ora kritik kowe gak pincang. Lah terus Imam Mari gak terima lah Mas. Terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep Abdul Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifatnya kerene ngono. Lah iya wong kerene ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi ku keren di. Meneng terus sinten? Zamakhsyari.
Iya Jibril keren nih wong iku trimo ku. Utus ora maksud, sing maksud itu Kanjeng Nabi. Iya, mulane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah gamane cara cangkem elek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji, enggak ngaji yo terus kowe dadi kok sama sekali. Obate ngenteni kelon ra iso baleni. Lha niku tenan kitab-kitab tobat zaman sari bantah-bantahan niku ora mandi perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan nafsi. Kalae mergo kelon enak ngayu. Barang wis seneng Mas seneng. Kepengin wali yo kepengin. Ayo ta Mas jare wong iso nentokno kepinginan. Ayo baleni ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe. Wah, semuanya digambar tobat ya. Jadi tobat no wong ayu. Alam taro ini sudah apa? Alam taro. Wong ben mikir. Jadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sak usen apa? Sak usen apa? Ada kata tengkoran alam taro, alam napa? Makanya kalau suwon ya iman, kok sampean iman ya kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat. Ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika ya. Kowe ku sapa? Akehan takok. Berwaya mangan tak wis. Iku tugale kula ditonggo niki kisah nyata kanca kula SD. Angger kok nyapu wong tuane ra gelem. Mama kok nyapu barang kok ya rusak meneh. Iku waktu galeng ini, lah aku nuruti protes yang ngono. Lah kowe ada mangan wong kok ya dadi tahe. Ora usah mangan, ora usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi tahe? Kowe ora takok ngono. Paham? Nah kepentingan dhewe atau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh, banyak jatahan rokok. Mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masa ini di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takwa. Mulane bener sampean ngaji rasa takwa. Takwa malah rokok. Kok kadang takwa itu wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ra roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do keturunan go jalalen ra roh. Alor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani iki takok itu seringnya itu menoho. Masyhur kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini terus tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Ummul Barohin juga ada di kitab Jami' Ushulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan Jami' Ushulil Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah Naqsabandiyah Walidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami'u Ushulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terus dari ulama Ahlussunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqau fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Kalau Allah jadi rojo ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus dari Mu'tazilah pokoknya ngono, dari ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah terus ahli sunnah tanya gini, kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jadi Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah itu mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Kemudian terpaksa Allah kok terpaksa, kemudian orang bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ini bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng coba. Ya wis tetap gedeng banyak maksiat kon gedhengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno, kowe nak gawe sumur iku saiki gawe ceren gawe jawab ya. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani kandhane anak emcung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turun ning kono ora apa-apa, kowe sarap ta ora mrene. Enggak jawab ya ben sitok-sitok ben tauhid tempat. Harap kan tetep kena moco mojone para peceran najis. Apa terus pepe peceran gaweanmu terus gak apa-apa cung ning peceran iku ya gaweane bapak.
Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat yo kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek. Maksiat. Paham? Paham terus. Ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Wong itu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Jamak Sari tobat ngenteni wong ayu. Tapi untung dene. Gelem kan gitu tobat nang wong. Wah, ayo anak kiai bisa. Tapi bapaknya kok nyejarat. Paling Jamak Sari ra iso baleni gitu. Dirabeno anake gelem sama saya. Tapi yo akhirnya wong alim kondang lihat kalah mbek wong ayu ngono. Padahal sapa sing ora kitab sinten? Ya masa ning dunia tafsir itu keren kitab nopo kasyaf nopo? Kasyaf. Manane kasifun sing buka, kasyaf banget buka. Jadi ini promosane kitab kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua takbir ning Quran. Keren kan? Jadi sambil wong percaya mbek kitab nopo? Kasyaf. Kok kalah mbek wong ayu. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa. Itu dia tahu di pikiran dipasut lo terus nih jeding tiba terus pincang. Lainnya Jamak Sari itu pincang gara-gara dipasut lo wali. Dia tahu kepikiran nak Jibril itu afdalu min Muhammad. Mereka Allah nyifati Jibril innahu laqaul rasulin karim di quwwatin indadil arsy mati. Ini cek mutoin tamat di mana-mana orang tuh takut Jibril. Berhubung sifati Jibril lebih keren terus dia pikiran luwe afdal dibanding Kanjeng Nabi. Terus dieling nabe ulama, kowe nak ngaji aja ngono carane. Ya wong kerene ngono wae trimo. Terus bocah kok ngono. Menang deh. Pasuk mah. Pas tiba dene pincang terus ono kado ulama liya kok ndongakno. Mo anjen adone dia pincang. Wong kok ngono. Dadi yo ono. Tapi ulama kowe aja melok-melok padha ulama wis ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono orang ngerti sira anal fulka ing sak temne prau aisufuna tekse prau iku tajri kulo mako fulki fil bahri bini matillah kan nikmate liuria sebab marono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh beda jika lan kono-kono kabeh nek ayati sing berupa ayate Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada rahiman terus karepmu piye? Trimo ngomong, nasi ini gunanya gini. Nak mangan nasi wareg. Nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngrasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku ya sapa sing marai iku ya sapa kabeh kersane Allah. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalem kono kabeh ayat nyektine dadi pira-pira ayat ibarat nek dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo liku disubari dadi wong sing saben-saben sing banget sabare nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah sabar ngeduwi maksiat Allah syukurin tur akeh syukure dinikmati maring nikmate Allah taala. Wa idza khasyahum lanalikane ngrungkepi ku mengepung ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadulali koyo gunung-gunung sing gedhe kale kaljibale koyo dene gunung alatikang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing sare jibal tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tuzilu kang den gawe yup-yupan apa mintah dia utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang sak isore napa jibal ge sami. Da'au mongko padha donga, padha memohon sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina kale murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama. Ayat doa tegese murnakno ing donga bi ayun jiyah utawa yunat jiyahum sami. Tengene Quran kadang falama najahum kadang falamaan jahum berarti anja yunji nak najah yunat ji. Wae Quran sering kadang aku qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum wae sami niku tak diae sami kadang najah kadang apa yunji. Bi ayun jiyahum gambara arep nyelapno sapa taala gum ing wong akeh layat una tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah wa ing saliyane Allah. Ketika mereka dalam keterpaksaan, nyatane dongane muni ya Allah ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu. Tapi falama naja mengos masane nyelametno sapa wa taala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan.
Pamin mongko setengah saking wake muktasidun utawa wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan binal kufri wal iman. Corong Jawa nyakang, tengah-tengah. Darani kafir, ora kafir, darani iman. Ora iman. Corong mriki no. Kak koyo godhog tilo ora mateng lho. No? Mogol ya, soalnya kafir ya ora, iman ya ora. Pinter ya ora, goblok ya ora. Ngel-ngel wong. Nak tewakok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaan dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaan dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumber tak takok iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya tak warai nak dadi narasumber. Kalau wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Wis apa narasumber tak takok iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan ora iso jawab pertanyaan 6. Paham? Padha gobloke to kan. Iku wong mogol iki. Pinter ya ora, goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan setengah saking wake bagian te ana sing ijek tetep ala kufri ngatasé kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan setengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji sanging gelombang sapa ila kullu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidro, hodaren nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak jenenge hodar. Kafur entur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah Taala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Makkah. Lah saniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Makkah. Di kontak dulu yang kenal khitab Quran tentu penduduk Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Gawe ngendikane Mbah Mun ngaten, "Hak nek ngaji tafsir rak ben alim ojo sering ngaji tafsir." Kok tafsir itu kadang membatasi. Dan iku dawuh Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulai tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil ya. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadego sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil ya. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi? Itu pancen sing kekasih Allah sing untuk wahyu Nabi. Masa Allah ngendikane cung ruhin tak kandhani yo ora kenal gampang karo orang Nabi ini kok. Mulane ana kok edah gitu. Sama tak wari ilmu tafsir ya. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asal ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuh ya ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamah dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi. Ku cak ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe, ya kenal kowe tapi kan ora perlu dawuh kowe wong ora nabi. Jadi malane ana kok idara apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjat. Kesunatane witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham ini mun kaidah ya kecuali ada khususia
Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yuhannas di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk Makkah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didawi Mekah tok, ora Mekah ora yo goblok. Rokok Quran itu apa wa arsalaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Kita kuwadiya sira kabeh robbaku ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiya sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuhni dikise ora iso belo, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa anwaradi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi anwalidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Anane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak ora iso nyafati wong tua. Iki kula waca iki sing sering dadi paham-paham tertentu sing jare ora ono syafaat niku kula waca sarai. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran maka anak iso nyafati bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapak yang kelas A asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali dah iman ini terputus. Ya sekali dah iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama cowok Wahab, anaknya mundur meneh mundur takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyon sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok, iku sampeyan swargane tetep kelas Fatul Wahab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman oke. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau tidak iman itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawe pangeran ing Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritanya ya. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat. Padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengeran bi, qala ya nuhu innahu laisa min ahli innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. No. Anak amjo kafir itu minangka anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluar. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awaladin sholih. Hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa tahdhirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat,
Pokoknya tidak sampai kafir itu masih ada hubungan syafaat syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita Robbirhamhuma kama robbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nanti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Kami dari mulai nak ngaji sing khatam, saya enggak ada syafaat. Qala ta'ala layat si walidun kan walid oleh apal Quran ayat itu tok geger gue udah ngapal ayat pirang-pirang ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaqathum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Ayat itu kata, jadi ini delok-delok konteksnya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaat. Maka Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas ya. Gak diterangno ora paham-paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa ya Allah. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan. Lalu ya ya Allah ono PD-ne ngono. Terjemah bola ale. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya, jelas birune barangnya. Inna wa'da wa saat temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil baksi kelawan anane bas. Yen sampeyan berok dari kula gini, Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidz zalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malil muslimina ayat apa malidz zalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat, sing dihilangkan hak syafaat wong napa do dolim wong kafir. Jadi ayatnya jelas ora kok angruwung mulane ngaji ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak lane napa sebagian ayat suci kifatkan ono ayat mah al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji bangun roh Quran, aku ngaji bapak, aku hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Makanya disebut al-akhillah yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini nggak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus walinya nyafaati yolah ini kan nggak mitra selingkuhan nih, malah mitra sing ngangkat ini tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak nopo syafaat. Kok terus ingkar syafaat gak ono dalil. Kowe ora ono kok dipadakno. Ada dalilnya syafaat. Kowe ora mungkarwan istisna al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang takwa. Terus ayat ini apa malil zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Lah ora soleh terus donga bengak-bengok. Jadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono repot. Jadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi
dongan. Ora kok dongan sik ora usah saleh sembrono. Inna wa dawa sak temne janjine wa ta'ala ku hakon hak bil basi lan anane bas. Fala tahurana mengko sampai nipu kum isra kabeh pal hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunya terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar kacir. Berarti apik kafir goblok. Barang dunya wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampeyan mati mlebu neraka. Wong dunya sedelok wae kok mbok ana pertimbangan. Barang sedelok wae kok dadi ana pertimbangan. Wala yurana lan sampai nipu kang isra kabeh billahi ing dalem Allah fi khilmihi ing dalem api ane Allah wa imhali lan oleh ngekei waktu Allah apa al-ghurur setan sing tukang nipu setan itu si setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat api ane Allah ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilme Allah sebut wala yaghurrannakum billahil ghurur. Atus LGBT saat ini kan ngoten. LGBT saat ini yang percaya ke saya tadi diskusi di UI ini sama teman-teman LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut. Mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa, nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat filmnya Allah. Nyata nih kalau terang barang maksiat tetap maksiat termasuk gay lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bumi dinteni tobat rino, nak rino dinteni nanti kue ra kena dinteni lha iku lagi disiksa. Wah, saiki wong takok ya Allah. Ya semua macam-macam, semua sampai sing syukur, sing normal, di bojo skriting lah, pokoknya normal lanang seneng wedok seneng. Nah, itu semua sing syukur sing normal. Ora di duwe susah yo normal, wis normal-normal ngono wis disyukuri. Saiki cobane Islam macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat ya di masalah. Sebagai tahsabun jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu enggak usah mikir, nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran bar ora wis mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan, penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kok ora mlebu, kowe ngritik aku jebule. Lan aja geman mlebu neraka, mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mlebu. Bocah kok pengiran buka kawo, iso nong bun rokok. Mestinya nong bun rokok luwe angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi sagama paling api ya. Wong kuncine swarga didudono miftahul jannah la ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe dalane. Kudune mlebu swarga luwe gampang wong kuncine didudono miftahul jannah la ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora lawake dadi laku. Ombo. Bocah kok ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang, dadi langsung mlebu. Ya nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe ku nak ora usah bayangno liwat siratal mustaqim. Mergo wedi nak liwat siratal mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong sing soleh-soleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dewe Kanjeng Nabi nak sing soleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat kok swarga. Ana sing kalbalkil apa kaya jaran sing banter bos. Rata-rata soleh iku menculot orang kuat. Lah kowe wis rencana ngopo to karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki.
Wong belah nak korban iku ge kudu pedhus sing sungune iku blantong tak kandhani Pak ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus nang ngliwati siratal mustaqim cekelan nopo? Nek cara wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Alasannya ra kena. Gue cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpahi terus cekelan apa? Sungu. Lah ora ono sungure Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misalnya sing poel ora ono sungune 2.200.000, 2.200.000. Sing ono sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ono cekelan. Aduh masalah. Ane ku kandhani sing korban sapi-sapi itu kan gobodi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bareng kok iso ngono. Ora usah ngono, kudu bareng terus warga terus koyo wis wong bayangno sing repot-repot. Bayangno sing koyo kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa minkum illa wariduha, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah ora wajib napa. Wah, itu pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-seruan Anda. Awi tak jamin. Lha wong ning gone gambarane Nabi wis ngono cek digantoli kok iso. Dadi ora kok ngothok. Isih napa? Gandoli kok iso. Jadi malaikat bagian rokok itu ana panitia tukang gandoli sing ngono. Wis potensine ya wis terusno dhewe. Tapi nek sing terbang wis aman no. Aman. Inna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Yo dadi ora usah direncana ngono husnudzon bae pangeran. Ana indadzoni abdi. Lah sik direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Lan wis yakin wis pokoke gampang. Yakin tapi dimodali ikhlas yang paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Induk sedekah tifane iman apa. Dadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Ora sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno, ora ana wong mulan. Jebule anjen ora ana sing diketokno. Sing ketokno apane? Inna wa ta'ala ku indahu sandinga wa ta'ala ilmu saat itu yang tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Mata takum wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa indahu wa yunas zilul khair. Tapi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa? Wa yunzilu wa tasdid lan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa wa yunas zilul khair. Alwi sa'im udan. Di waktu ana ing siji wektu ya alam kang pirsa sapa wa ing wektu. Wa alam lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim. Ada karono tekul anak amsa ta wedok. Dadi apa udat sing pirsa lanang ta wedok. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedok. Terus lagi dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang wedok 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Ana wong saiki ngertine kan terlambat melepuh. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Goma sing tengene rahim niku ngeten nggih kula warai iki. Apa nak ngendikan imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno. Kan tengene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang gawe wedok. Berarti ya manusa nak ra lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa. Bobo burus, paham ya? Itu yang menurut Allah kalau nggak lelaki ya perempuan. Lo baleni malih. Dan sampai kulino ngalim. Nah orang ibu ngalim ini penting ibu mas. Niru wong alim kan yo koyok. Lo baleni malih. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja.
Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqaz dzakara wal unsa, demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso khunsa nak salat sepundi. Akhirnya kurang serat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan lu. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah itu musuh. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diomongno karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilmu. Sayyidina Ali menghukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu yabul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Agus ning dunia iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap ra biasa ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqad dzakara wal unsa, terus beliau ngendikan gini, wal khunsa iku dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau enggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ono bakasan, khunsa iku piye? Hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan bisa. Ya sudah begitu. Berarti ada nggak hukum khunsa? Nggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngertine dene iku kan ora mafil arham belum mah. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada we tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik ning dawuh Basuber wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang ta wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Nah, sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa. Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih belum Mas? Mulane ngaji. Nah, ngaji paling gak iso ibu-ibu paham, ora paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ngaji wis ora. Saya kalau balik balik, ojo geman tentang pembagiannya Allah. Mulai Dawi Sayyidina Ali, yo hakikate ora ana khunsa, nak ra dzakar yo unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Nah, saiki khunsa secepatnya kita putuskan.
Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul dan seterusnya dan seterusnya. Kalau ya lamunan orang ngerti wahid dan yang salah suci minna salah satu yang telu sopo hirwoi salian Allah Ta'ala. Pamata dirilan orang ngerti sopo nafsu nawawaan maka yang ngopo taksi bung lakoni sopo nafsu ngudan yang sisu. Ya tuh kali orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus gue mendingin, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap hari subuh turu. Tak rohmu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya, tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bersubuh turu jebule diamuk bojomu. Kan yo ora sida turu. Yo ta. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan yo ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dhek muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jadi kalau ngamuk ya sungkan tapi piye? Syaratnya nerangno kadang ngamuk. Min khairin saking api ausari ono elek lawae lamulan ngerti ing kabeh ing al-mazkur min dalik sapa Allah taala wa taala. Wa mata dilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya ardi ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wong yo ora roh sampean mati ning ndi. Terus kowe mbok bantah. Wonten Gus sing ngerti. Niku sapa pengedar narkoba itu sing terkenal. Kan dorok mergo dihukum mati. Wah mesti Nusa Kambangan mati. Ya ora roh. Iso wae keputusan eksekusinya diganti. Jadi potensi roh ya iku. Potensi roh. Lah nek penjajal. Lho kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya. Ya tapi kan ya tetap ora roh. Soale perubahan. Oh ya roh lah. Soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa ya jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene kuwi wis darani roh. Manusa koyo di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih, tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pengiran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok. Wah, aku kabeh wae pengiran. Cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih. Tapi cara pengiran ya kire kabeh. Antumul fuqara'u ila wa kabeh fakir kire kabeh butuh apa. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wa alam lan ngerti hu ing ma apa biaya ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa ta'ala wa alimun dat sing pirsa bi kulli syai'in lan saben-saben perkara khabirun tur zat sing bijak banget dibatinihi ana ing batine syai kadhirihi kaya dhiri syai. Dadi Allah pirsa jerone syai kaya pirsa dhiri syai. Rawang riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawang riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking Ibnu Umar riwayatno haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yo rupane hadis mafatihul ghaib utahe pira-pira kunci kegaiban khamsatun ana 5 rupane inna wa indahu ilmus sa'a ila akhiris subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati